Bab mursid nggih. Mursid niku napa? Kula awali sesungguhnya mursid niku mboten enten ajaran sesat lek kula nyampeaken mursid. Krana di zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten tau baiat, termasuk Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Abu Bakar As-Siddiq menika mung sekedar khalifah, mung sekedar sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten enten mursid niku. Krana mursid niku ajaran ingkang dibawakan oleh Islam yang dari Timur Tengah sana. Lek jamanipun Kanjeng Nabi mboten wonten ingkang sing saged ngeteraken umatih Kanjeng Nabi bertemu Allah nggih menika nggih Kanjeng Nabi melalui sholawat. Lah niku mulai sholawat mangke panjenengan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk panjenengan niki Isra Mi'raj nggih termasuk dalane niku sholawat. Menawi enten sampean bersolawatan mangke tanpa kesadaran diri panjenengan di perjalanan Isra Mi'raj nggih niku sejatipun guru kekal abadi hakiki nggih datuwuh menika. Lek kula sing dianggep guru, sing dianggep mursyid niku pembohong. Pembohong mergo panjenengan saged ngalam-ngalami ten alam-alam sing boten tertangkap oleh akal menika panjenengan pun kula ceritani, kula doktrin. Contone napa? Aku iki biyen nang guruku tawaduk. Di dalam diri ada Allah. Ayo sujud ning sikilku niku kathah ajaran ten Indonesia terpolusi oleh gen-gen jahiliyah. Perilaku nih menika jahiliyah tengah-jenge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama su kepandiannya hanya untuk ngakal-ngakali ngerubah ayat-ayate Allah. Nggih, sing ngepanggi panjenengan sing saged ngantaraken panjenengan teng datuwuh menika nggih sholawat. Niku atos-atos panjenengan. Mursyid niku lek dinalar panjang diartekaken ngaku-ngaku dadi nabi. Aku mursyidmu. Aku sing ngenalno kon nang tutuk ngersane Allah. Napa mursyid niku? Setingkat Nabi Bani Israel. Nabi Bani Israel niku sinten? Musa, Nabi Harun, Nabi Isa. Nabi Isa, Musa, Harun. Ngaku-ngaku niku. Mongko lek panjenengan ngimani niku, yakini ajaran niki termasuk sesat kula lek ngajaraken. Lah niku nggih. Atos-atos dadi mursite panjenengan sesungguhnya nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacaane nggih melalui sholawat niku datuwa ingkang nyuruh. Mongko menika lek panjenengan kalih kula doktrin panjenengan kula kei foto kula kengken nyeluk jenenge kula sewaktu sampean kula kengken kholwah. Jeneng kula sinten niku sing didamel. Wong sampean semerap fisik kula, muka kula. Nggih mudah mawon bertemu kula. Nah niku krana panjenengan pun kula doktrin tentang keimanan ingkang menyesatkan, ingkang merubah ayat-ayate Allah. Tapi panjenengan lek kepanggih Kanjeng Nabi, kapan sampean urip di zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kapan sampean semerap raut wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mboten semerap. Mongko menika Allah ingkang sanjang di syariat tarekat akad makrifat sampean disuruh bersolawat. Mangkah nanti kalau panjenengan kholwah nggih niku leres kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Krana panjenengan mboten semerap raut wajah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek mboten ditipu-tipu sampai Allah ingkang sanjang. Raut wajah wisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak bisa dicontoh-contoh makhluk, termasuk setan, termasuk iblis, termasuk nggih menika-menika kenyataane saged.
mangkih mawon panjenengan lek pun ngalami sampean tangletaken dados niku leres napa mbotene mangkih panjenengan sing semerap krana panjenengan boten semerap raut wajah Kanjeng Nabi. Tapi lek sampean kula buka jamaah ngeten-ngeten niki kula doktrin nggih sampean semerap kula krana sampean semerap muka kula paringi fotoipun kula untuk meyakini bahwa sampean yang bisa mengantarkan bertemu datuwah meniku kula. Kasatos niki ajaran sesat lek kula ngajaraken niki menawi enten jawi sing kados enten jawi mriku nggih kersane mriku tanggung jawab ten ngersane datuwah mangke lek pun pecah termasuk ten mriki nggih kula tanggung jawab. Kesesatan lek ancene sesat panjenengan kula ambil alih kula dados penghuni neraka jahanam sak pitung turune panjenengan. Tapi lek bener niki hake Allah mugia mawon manfaat kanggo putra-putri pun panjenengan kersane mboten diakal-akali tiyang ingkang kados kula. Nah niku nggih niku mursid. Lek baiat. Nah niku mokoh ajaran sing mlebet melalui nglebi tuki syariat sing dianggap ngoten menika biasa enten baiat. Baiat niku napa? Sumpah janji ten gurune sing didamel bungkus sing di buntal rapi dengan agama nggih ayat-ayate Allah. Sesungguhnya baiat niku wau sumpah janji nang gurune. Cek setia nang gurune akal kula sanjang kon cek gak ngaji nang liyane. Kon cek gak bayar nang liyane. Cukup donyamu kekno aku wae. Lah niku hati-hati baiat niku meden-medeni panjenengan. Baiat niku setelah meninggalnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ada ajaran baiat. Sing pantes ganteni Kanjeng Nabi Sayyidina Ali. Sing pantes ganteni Kanjeng Nabi Sayyidina Umar. Sing pantes ganteni khalifah iki. Maka terjadilah tidak sengaja maupun disengaja kefanatikan niku betoh bencana termasuk Sayyidina Ali terbunuh oleh orang Islam sendiri. Nah niku atas panjenengan dadose panjenengan monggo panjenengan ngaos ten pundi mawon termasuk ten mriki mangke panjenengan gadai keimanan piyambak ingkang saged sampai serahkan dateng Allah mongko Allah ngatur dateng panjenengan ngaji cindi sing manfaat tuas ngaji tuas rame klontang-klontang gak manfaat tapi tetep dieloki mawon nggih niku hake panjenengan nggih dadose baiat niku di Islam yang dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boten wonten nggih baiat agama Islam menika sanes agamae tiyang Timur Tengah sanes agamae wong Arab. Islam menika dilahirkan oleh Allah untuk menjadi penyempurnaan di antara seluruh agama. Lah menika basane yang Islam seluruh dunia niki lek kepanggih sesami Islame sanjang assalamualaikum. Ngoten nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niku wong Cina nggih assalamualaikum. Tiyang pundi mawon. Bukti niku agama Islam niku sanes agamae wong Arab. Nah niku nggih yang Arab gadai basa kiambek lek kepethuk. Basa sahlan wa sahlan ngoten menika. Alan bi kaifa halut ngoten nika. Lah lek wong Jawa ya napa kepanggene gadai kiambek sampurasun. Lek sakniki selamat pagi ngoten menika. Mapa Islam meniku nggih penyempurnaan di antara seluruh agama. Islam niku mboten agamae negara iki. Islam niku agamaipun Allah termasuk panjenengan masih mboten saged bahasa Arab tapi lek perilaku panjenengan menurut tata cara hukum yang disyariatkan oleh Allah mangke panjenengan nggih dadi ahli surga.
Kan enten ajaran lek gak bisa Arab besok tertolak di akhirat kono sebagai ahli surga mboten niku gara-gara yang ingkang ngaku-ngaku dados darai Rasulullah ciciti Rasulullah atos panjenengan nggih sakniki pun semerap dadi mboten enten baiat niku mboten enten sumpah janji dateng guru sing enten sumpah janji dateng Allah dalam berperilaku akhlakipun panjenengan cara basane umume sampean jujur niku Kanjeng Nabi ingkang nyuruh cukup yang Islam niki ingkang diumumaken dateng Allah gur dadi saksi mboten usah sakti mboten usah niki cukup panjenengan doakan mawon lek enten tiyang nedhi donga nggih sampean doaken lek enten tiyang nedhi tulung waktu kerja bakti nggih sampean tulungi kalian tenagaipun panjenengan mudah Islam niku sesungguhnya boten sulit panjenengan mengenal ayat-ayat Allah ingkang sesungguhnya termasuk panjenengan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika dadose ajaran baiat niku angsal ten Jawi mriku tapi ten mriki mboten enten cukup panjenengan berimam kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun sampai sampean berimam ten imam niki cukup mawon Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.